Drama sore hari sadurunge ngresiki kulkas. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin. Dina iki anake ragek rewel Cah drama. Pengen numpak sepeda, tapi sepedae bane gembos, njaluk dikumpo dhisik. Pancene bocil kuwi iki ana ae. Senengane merintahi mboke terus. Bar tak kumpakno sepedae, bocilku langsung ngacir ae numpak sepeda ngalor ngidul. Langsung tak tutukno gaweanku iki ape ngresiki kulkas. Poso pertama durung bakulan, dadi timbang-timbang glimbung, bar nyupuk kayu langsung ae sorene iki ngresiki kulkas. Aja kesalvo karo rupane yo Cah, pirang-pirang dina iki wis ora tak resiki. Ana paling nek 2 minggu. Jane iki gaweku mbuh woh apa ae. Lah, ben ndang resiki iki Cah, gampang gosokane, kita kei kawat gosok kaya ngene ae. Jane iki duduk kawat, iki tapi koyo senar. Nek dikei sabun sithik ae wis muntuk Cah. Sabut gosok pencuci piring iki dienggo kasak-kasak kaya ngene sediluk cepet resik. Yo regane juga murah meriah. Sambil ngresiki kulkas, sambil tak jak ngoceh yo Cah. Bar tak resiki dinding kulkase iki genti ngresiki sekat-sekat kacane kulkase. Rupane wis ra karuan parake, dadi iki yo ndang tak resiki langsung tak isahi ae. Ben ketok resik ndang digosok ngang sabut gosok sing murah meriah iki. Aja lali dikei sabun gen kinclong ben tambah wangi. Kira-kira nek kowe ngresiki kulkasmu pirang dina pisan Cah? Hehehe, nek aku yo sak karepku. Pokoke sak koberku utawa sak lodange gaweku. Tak gosok-gosok gen sampe resik Cah, soale kulkasku iki engko nek wayah aku dodolan poso mesti isine soale akeh bahan dagangan. Engko nek wis mulai dodol wis gak ngira iso ngresiki kulkas, soale wis iwut nek pawon engko terus awane lunga mider sampai sore. Dadine ya ora kepenan iki kulkase. Alhamdulillah akhire wis bar jaleku isa-isa. Bar tak isahi sekat-sekate iki langsung ae tak lap terus tak pasang maneh. Jebule ya kesel yoan resik-resik ngene iki. Pancen penggaweane ibu rumah tangga iki ra ono bare. Nek melu kerja wong ngono entuk bayaran. Lah iki weke dhewe sapa sing ape bayar? Ya tetep disyukuri Cah, penting dikei awak sehat, seger kuarasan. Lan muga-muga ya lancar rezekine. Walah wis ayu kulkasku.